Allahumma salli salatan kamilatan wa salim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalun bihi al-uqadu wa tanfariju bihi al-qurabu wa tuqada bihi al-hawaiju wa tunalu bihi raghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqa ghamamu biwajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamahatin wa nafasin bi'adadi kulli malumila. Allahumma salli salatan kamilatan wa salim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalun bihi al-uqadu wa tanfariju bihi al-qurabu wa tuqada bihi al-hawaiju wa tunalu bihi raghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqa ghamamu biwajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamahatin wa nafasin bi'adadi kulli malumila. Allahumma salli salatan kamilatan wa salim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalun bihi al-uqadu wa tanfariju bihi al-qurabu wa tuqada bihi al-hawaiju wa tunalu bihi raghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqa ghamamu biwajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamahatin wa nafasin bi'adadi kulli malumila. Allahumma salli salatan kamilatan wa salim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bihi al-uqadu wa tanfariju bihi al-qurabu wa tuqada bihi al-hawaiju wa tunalu bihi raghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqa ghamamu biwajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamahatin wa nafasin bi'adadi kulli malumila. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ashghili dhalimin bidhalimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ashghili
Oh
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wa mursalin ajma'in amma ba'du. Wonten pangarsanipun para alim, para ulama ingkang kawula hormati, Bapak saha Ibu ingkang kawula hormati, para sesepuh pinesepuh khususipun wonten ing warga RT setunggal kalian RT kalih ingkang kawula hormati,
Boten kesupen hamangga ngaturaken raos puji dalah syukur kunjuk wonten Gusti ingkang Maha Agung ingkang sampun paring karahmatan, kanikmatan, taufik hidayah lan inayahipun sehingga kita sedaya saged kempal manunggal wonten ing punika papan kanthi boten wonten alangan setunggal punapa. Amin Allahumma amin. Sholawat saha salam mugi kapunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tenggo-tenggo syafaatipun pitulunganipun wiwit wonten alam donya dumugi wonten akhirat. Amin Allahumma amin. Menawi ningali wedal sampun anyakepi pramila langsung mawon kula waosaken susunan acara ingkang badhe kalampah wonten ing dalu punika. Adicara ingkang angga sepisan inggih punika pambikaan. Kelajengaken adicara ingkang angka kalih inggih punika waosan tahlil. Adicara ingkang angka 3 inggih punika sambutan-sambutan. Adicara ingkang angka sekawan inggih punika inti pengaosan. Adicara ingkang pungkasan utawi akhir inggih punika halal bihalal. Menika kala wau susunan acara ingkang badhe kelampah ing saat punika. Mengeti wedal sautawis dalu pramila monggo acara kita bikak kanthi waosan umul kitab kula dherekaken. Lirito ilah wali syafaati Rasulillah wali jabatil mas'ul syai'ulillah walahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. Matur nuwun mugi-mugi kanthi waosan umul kitab menika saged nglancaraken adicara wonten ing saat dalu punika. Kelajengaken adicara ingkang angka kalih inggih punika waosan tahlil ingkang dipimpin kalian Bapak Ihsanuddin. Wedal saha panggenan kawula sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila dan Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. ثم إلى الإخوان من الأنبياء والعلماء والمسلمين الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم إلى جميع القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين وصلنا بنا ومتنا تتوالي من استمنها نفسي بالفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم إلى Ustaz berjamaah sedaya, tangspun berjamaah sedaya. ثم إلى Ustaz keluarga pun berjamaah sedaya. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم إلى أرواح سمباراتهم ثم إلى أرواح سمباراتهم ثم إلى أرواح سمباراتهم ثم إلى أرواح سمباراتهم لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ثم إلى روي ثم إلى روي ثم إلى جملة ثم إلى روي لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي والمسلمين آمين لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي والمسلمين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد أستغفر فلم أله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم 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 اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun dumateng Bapak Ihsanuddin. Mugi-mugi kanthi waosan tahlil punika saged ketampi wonten Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kelajengaken adicara ingkang angka 3 inggih punika sambutan-sambutan. Sambutan ingkang angka sepisan inggih punika perwakilan saking RT Tunggal wedal saha panggenan kawula sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin amma ba'du. Wonten pangangsanipun para sepuh pinesepuh ingkang tansah kawula hormati. Lan wonten pangarsanipun panjenenganipun Bapak Kyai Zubaidi ingkang kita tenggo maidha saha doa barokahipun. Wonten pangarsanipun Bapak Kadus lan sedaya saperangkatipun ingkang tansah kawula hormati. Lan wonten pangarsanipun Bapak-bapak, ibu-ibu warga RT Tunggal kalian RT kalih ingkang tansah kawula hormati.
Boten kesupen dumateng sedaya panitia ingkang kawula tresnani. Monggo kita sareng-sareng ngrasaken puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi mah pinten-pinten kanikmatan, karahmatan sehingga kita panjang sami waget makempal wonten ing acara dalu punika kanthi boten wonten alangan setunggal punapa. Amin amin ya rabbal alamin. Sholawat salam kita junjungaken dumateng baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antu-antu syafaatipun wiwit donya dumugi yaumul kiamah. Bapak Ibu sedaya ingkang tansah kula hormati, sepindah kula ing mriki minangka mewakili sedaya panitia ingkang sepindah badhe ngaturaken sugeng rawuh lan kula sarencang badhe ngaturaken agunging pamatur nuwun dumateng panjenengan sami ingkang sampun ngrawuhi sampun nglonggaraken wekdal kangge acara dalu punika. Saestu kula sarencang boten waget balas punapa. Mugi-mugi Gusti Allah ingkang nyatet amal saedipun panjenengan sedaya. Salajengipun kula sarencang nyuwun agunging pangapunten awit kanthi ngrawuhi panjenengan sedaya punika boten waget maringi papan saha pasugatan ingkang sekeca saha eca. Pramila kula mriki minangka dados wakilipun panitia saestu kula nyuwun agunging pangapunten. Lan salajengipun kula mriki minangka wakil saking RT setunggal kalian RT kali, Bapak RT kali. Tentu kemawon anggenipun kawula kalian Bapak RT kali punika srawungan tentu kemawon kathah kalepatan ingkang jarak ingkang sengaja lan boten sengaja saestu wonten ing wulan punika kawula kalian Bapak RT kali badhe nyuwun agunging pangapunten. Lan salajengipun niki saderengipun nggih ngapunten niki kala badhe matur sekedhik. Niki acara pagelaran wayang punika sejatosipun nika demawa wonten ing wulan Rajab. Ananging dananipun saestu niku pancen boten cekap. Pramila anggenipun nggiharaken wayang kulit punika diundur wonten ing bulan Lebaran punika. Saestu niki mboten ateges pripun-pripun ananging nggih kawontenanipun ngoten niku nggih saderenge ngapunten. Nggih namung mekaten ingkang waget kawula aturaken kirang saha langgungipun kawula nyuwun agunging pangapunten. Kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kelajengaken adicara ingkang angka sekawan inggih punika Maidotul Hasanah saking Bapak Zubaidi wedal saha panggenan kawula sumanggaaken kanthi sak doaipun. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam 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 sallallahu
الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala sayyidana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ila kafatil khalqi al jinni wal insi wal arabi wal ajam wa ja'ala ummatahu fawqa sairil umam wa khassa man sya'a min atsba'i dinihi biduhuril khawariki wal mazaya wassalatu wassalamu ala khairil baroya wa ala alihi wa ashabihi madaroti syamsu wa turaya amma ba'du. Ulama anal kiram wa julasa anal afadhil, para alim, para ulama, para kiai, sedaya asatid asatidah guru ngaji, dalasan sedaya para santri ingkang kawula cadhong berkah ngelmu manfaatipun. Kawula cadhong berkah doaipun sedaya ingkang kawula takzimi. Dateng Bapak Kepala Dusun, sedaya tokoh masyarakat Dusun Swanting. Sepuh pini sepuh samudayanipun ingkang tuhu kula bektosi. Dateng para bapak, para ibu, sedaya rencang-rencang kaaneman, para pilenggah sedaya ingkang kawula hormati, kawula utamekaken. Alhamdulillah kawula aturaken syukron jazilan. Syukur ingkang agung wonten ngarsa Allah ingkang sampun paring pinten-pinten rahmat nikmat dhateng kita sedaya. Sehingga kanthi rahmatipun Allah kita sedaya dipun takdir dening Allah saged sama rawuh kempal wonten ing majelis ingkang mulya menika. Boten sanes kula panjenengan sareng-sareng istiqomahaken anggenipun sama nderek dawuh saha tindak lampahipun Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lumantar kula panjenengan sareng-sareng silaturahim, sareng-sareng gadhahi keniatan ingkang sae nggih menika pados ngelmu dalam rangka halal bihalal. Mugi kempal kula panjenengan sedaya tansah pikantuk ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Penyuwun kula dhateng Allah mugi-mugi kula panjenengan sedaya pun paringi sehat wal afiat.
pun paringi panjang yuswa berkah manfaat wilujeng awit donya ngantos dumuginipun akhirat. Putra wayah dipun dadosaken putra wayah ingkang sholih lan sholihat. Ugi kita nyuwun dhateng Allah mugi-mugi sakbakdanipun kula panjenengan sareng-sareng nglampahi siam Ramadan. Sareng-sareng do ngapura ing ngapuran wonten ing wulan Riyadin nggih. Mugi-mugi kula jenengan pun paringi rizki ingkang kathah, rizki ingkang halal, rizki ingkang barokah, rizki ingkang jembar, rizki ingkang keket, rizki ingkang deres, amin ya robbal alamin. Lan ugi kita nyuwun mugi-mugi pun paringi selamat dunya, selamat akhiratipun. Mulya dunya, mulya akhiratipun. Bejo dunya, bejo akhiratipun. Sholawat dalah salamipun Allah mugi katur kunjuk dateng junjungan kita Nabiullah Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alladzi turja syafa'atuhu likulli hauli minal ahwali muktahimi. Ingkang sareng kita cadhong berkah syafaatipun wiwit kita gesang wonten ngalam dunya langkung-langkung binjang wonten yaumul kiamah. Para pilenggah sedaya ingkang kawula hormati, kawula utamekaken. Pentingipun halal bihalal. Niki estu produk-produke wong Jawa. Halal bihalal. Niki cara ditulis sing nulis niki sing rada kebingungan Pak Bu. Mula teng mriki mboten enten banner, mboten enten tulisan, malah aman nggih. Mergo ngertine tembung halal bihalal niki ngertine bahasa Arab. Tapi wong Arab ora mudeng. Ngertine wong Arab dimudeng wong Arab kangelan. Nek cara Jawa, wong Jawa iku ora ana tembung halal bihalal. Nek halal onten. Ning nek halal bihalal niki tulisane niku le nulis kangelan. Mergo niki enten tinggen kamus bahasa Indonesia. Enten tembung halal bihalal, tulisane ora halal bihalal, tapi nggawa ha. Halal bihalal. Tulisane gede kabeh ora ana huruf cilike. Lah Arab niki nek diucapke wong Jawa rada kangelan merga wong Jawa duwene tulisan hana caraka. Sedangkan huruf ha, kha niki hurufe Arab. Mulane halal bihalal ditulis nggawa basa Indonesia ya angel, apa meneh kok ditulis nggawa hana caraka. Niki tambah le kangelan. Merga ra ana huruf ha. Nggih. Mula halal bihalal niki acarane ngapura ing ngapuran. Wong Jawa onten asmane Mbah Cakrajaya. Mbah Cakrajaya niki duweni penggawean. Duweni penggawean terkenal niki gaweni gula senengane nderes. Ben ora saya niki karo lelagon tetembangan. Tung klontang klantung wong deres buntute bumbung. Tung klontang klantung wong deres buntute bumbung. Niki wong suwanting ora ana sing deres nggih. Ora ana wit kambil sing kena dideres. Niki cara ting daerah Wira, ting daerah Jati, ting daerah Gelap padha suka niki kathah sing do nderes. Jijikuk badheki wit kambil niki
dijikuk badheke mangke digawe gula Jawa. Lah karo golek badhek niki le tetembangan kados mekaten. Tung klontang klantung wong deres buntute bumbung. Kepethuk karo wali asli wong Jawa. Senengane nganggo blangkon. Sinten Bu? Sunan Kalijaga. Diceluk le. Awakmu kok apik temen, le duwe tetembangan aku mbok warai. Nggih Mbah Yai. Akhire kepriye le tetembangan tung klontang klantung wong deres buntute bumbung. Akhire Sunan Kalijaga menehi wiridan, ya wis kuwi diwaca terus ya. Diwaca engko tak tambahi lebar tung klontang klantung wong deres buntute bumbung engko karo maca bismillahirrahmanirrahim ya hayyu ya qayyumu. Krana wong Jawa ora tahu krungu tembung ya hayyu ya qayyumu kelingane ya kayuku ya kayumu. Tapi krana duwe guru saking mantepe senajan le maca ya kayuku ya kayumu niki ndonga sak ndonga diijabah dening Gusti Allah. Delalah rezekine diparingi ganjar. Ngantos suatu ketika kiyambake niku kepengin kepanggih gurune, tapi lak ya ngomah kudu ditinggali niki. Ditinggali duit selama kesah goleki bapa guru niki mbok menawa griya yang butuhke biaya. Karena butuhke biaya kiyambake nyuwun ro Gusti Allah ben diparingi rezeki sing cukup, ben diparingi rezeki sing turah. Akhire wiridan niku bismillahirrahmanirrahim sing asline ya hayyu ya qayyumu le maca ya kayuku ya kayu. Lah kok badhek diolah dadi gula niki dipun critakaken dadi emas. Mula nek kira-kira kok gegawean gula kok dadi emas kira-kira sugih napa mboten? Sugih napa mboten, Bu? Lah akhire ditinggali goleki guru kepanggih dateng Sunan Kalijaga. Setelah kepanggih diangkat dados murid. Nek arek kepingin dadi muridku, awakmu kudu memenuhi persyaratan. Awakmu nggogok kene ya. Nek urung tak parani mrene, awakmu aja pisan-pisan mrene napa lunga saka panggonan kene. Akhire saestu. Ditinggal kesah kiyambake namung siloh teng mriku. Anane mek maos wiridan sing diparingke ya kayuku ya kayumu. Niki mangke akhire diwulang ngaji njuk iso muni ya hayyu ya qayyumu. Tapi dangu mboten dituweni kalih Sunan Kalijaga. Dangu mboten dituweni. Krana dangu mboten dituweni suket sing teng kiwa tengen tambah suwe saya tambah dhuwur, saya tambah dhuwur, saya tambah dhuwur. Sinareng Sunan Kalijaga miyos wonten ing mriku niku ya dadak goleki sukete do dibabati pirang-pirang dina ora ketemu akhire suket alang-alang dipun obong. Krana diobong sukete alang-alang tek resik teng mriku ketingal onten tiang sing gek sila. Niki wonten sing nyejarahke muni sila, wonten sing nyejarahke mungel sujud. Sinareng kados mekaten krana dipadosi kepanggih digugah
Mbok sampun digugah, diangkat dadi murid, diwulang ngaji. Basa wis diwulang ngaji, nganti pinter ngaji, kiambake ahli riyadhah, ahli tirakat, ahli prihatin, dadi wali-waline Gusti Allah, termasuk kekasih-kekasihe Gusti Allah. Krana wis tau gosong, kiambake terkenal Sunan Geseng, disarekke wonten ing Grabak mriku lho Bu. Pun nate zaroh mriku napa dereng? Disarekke teng mriku. Niku asmane Mbah Cokrojoyo. Tapi terkenale Sunan Geseng. Mula kula didhawuhi kalih guru kula nek zaroh nang Grabak nang Sunan Geseng ngenang marang lelakone, ngenang marang riyadoe. Sakwise tahlil maca Quran wiridan wis cukup, aja lali maca ya hayyu ya qayyumu ya hayyu ya qayyumu. Ora ya kayuku ya kayumu mboten. Tapi ya hayyu ya qayyumu, ya hayyu ya qayyumu. Nah, insyaallah oleh berkahe Mbah Cokrojoyo, oleh berkahe Sunan Geseng, apa sing dadi hajatmu bakal dituruti karo Gusti Allah, wasilah dateng kekasih-kekasihe Gusti Allah. Para bapak, para ibu, krana kula jenengan niki ya wong Jawa duweni lelakon sing sak pirang-pirang. Kula jenengan pireng onten rejepan, onten saparan, enten ruahan nggih. Sadranan napa ruahan mriki Bu? Ruahan. Mangke nek nanggon wulan Ramadan tanggal 20 ana istilah malam selikuran. Mriki ya enten. Lah bodho ngeten iki ana istilah halal bi halal ngapura ing ngapuran. Perlune kula jenengan niki nalikane pas wulan Ramadan. Pas wulan Ramadan niku kula jenengan didhawuhi kon poso nanggon wulan Ramadan. Niki ada poso niki. Kathah sing poso niki nggih nglampahi poso. Lah Kanjeng Nabi le dawuh man shoma Ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi. Sing sapa wonge nanggon wulan Ramadan kok do gelem nderekke dawuhe Gusti Allah ngleksanakake poso nanggon wulan Ramadan. Mula dosane wong mau di ngapura dening Gusti Allah. Alhamdulillah. Lajeng Kanjeng Nabi dawuh man koma Ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi. Nek awakmu gelem nglakoni salat bengi, cara kula jenengan muni salat traweh. Wong mau bakal di ngapura dosane dening Gusti Allah. Lajeng rembugan rasa seneng le ketekan wulan Ramadan, atine duweni rasa seneng, bungah-bungah mergo tekane wulan Ramadan. Kanjeng Nabi dawuh man fariha bidukhuli Ramadhana haramallahu jasadahu alan niron. Sing sapa wonge kok bungah mergo ketekan wulan Ramadan, jasade diharamke mlebu neraka. Maknane bakal dilebokke nyang swargane Gusti Allah. Niki antarane kula jenengan dateng Gusti Allah, dosane sampun entek resik. Tapi kula jenengan iki urip ora mek dhewe. Ya duwe dulur, ya duwe tangga, ya duwe kanca. Leres? Kula tak takon Bu, kira-kira nek urip kok dadi siji karo dulur, karo kanca, karo tangga, iki kira-kira apik terus napa ya wis tau kleru barang? Wis tau mrengut napa dereng?
Diprenguti pun nate dereng. Gelo pun nate dereng. Digawe gelo wis tau dereng. Aku komplit. Lah maknane kula jenengan iki karo kanca, karo dulur, karo tangga, kula jenengan iki mesti duwe luput. Ora mungkin kula jenengan iku urip kok iso gawe apik terus. Mergo al insanu mahalul khoto'i wan nisyan, menungso iku panggonane luput, panggonane lali. Dadi sak derajat kula jenengan, sak derajat pangkate kula jenengan. Niki wong urip pesrawungan. Ayo wis nek jenengane kleru ki wis ngati-ati mawon ijeh. Kleru apa meneh nek ora ngati yati. Wong gek sariawan ditakoni ling jawab ra seru iki tangga iki kadang-kadang wong takoni kok jegidak. Kadang-kadang tangga iki ora pati lega. Padahal ora jawab ora seru niku pancen gek sariawan pancenan. Niki tangga iki kadang-kadang petuk wong kok petuk tugu. Wong takoni kok meneng. Wae, iki aku iki petuk wong apa petuk tugu to ya ling gedumel tenanan. Padahal sing takoni niku gek mrebes mili, le lambene gek sari yawan. Ini kadang-kadang kados mekaten. Sing meneng wae disalahke ya wegah, leres. Sing pethukan niki sing takon kok ora krungu dijawab niku ya cara disalahke ya wegah. Nggih kados ngoten. Mula krana ora gathuk carane mikir niki kadang-kadang sok ati niki sok kadang-kadang sok tukul mangkele. Lah ting mriki niki lah krana menungso niki menus-menus kakean napa? Dosa. Mula dosa nyang ngarsane Gusti Allah niki wis di ngapura berkahe le ngibadah nang bulan Ramadan mula leres nalika wonten ing bulan Syawal dianake kaya ngeten iki wong kadang-kadang ya sing dipilehi nek dusune ageng lak ya ora mesti kok njuk dambah kabeh nggih. Kadang-kadang tunggal sak RT mawon lak ya kadang-kadang nyuwun sewu ana sing ditekani ana sing ora. Leres? Soale arek ditelateni kabeh niki ya kadang-kadang ra nyandak wektune. Nah mula dianake kaya ngeten iki tingkat RT, tingkat dusun niki yo penting, kumpulan keluarga yo penting sanget dalam rangka halal bihalal ngapura ing ngapuran. Engko do salaman, syukur-syukur karo omong ra ketung sedelo nek ana luputku di ngapura ya yo iya padha-padha ngono genti. Nek ana luputku di ngapura ya yo iya padha-padha. Pun kaya ngoten niku karo salaman karo bisiki teng kupinge, ora usah didawak-dawakke. Asalahmu apa wae to? Ngono. Ngono ya ora usah ditakokke. Mulane wong Jawa niku penting. Para nanggon Mbak Ayune, yu aku mrene sak omah. Iki ya sepisan silaturahim. Jangkep kaping kalih ngaturaken sugeng riyadi sedaya kalepatan ingkang dohir ingkang batos tumanduk dateng keluarga Mbak Ayu. Kula sekeluarga estu nyuwun ngapunten kalih nyuwun berkahi donga kagem kula sak keluarga. Ngono kuwi kok ya Mbak Ayu niki kok ya apian temen ya wis padha-padha. Aku ki sing pernah tuwa ya ora lepas saka keluputan. Aku dadi Mbak Ayumu ya mesti duwe luput. Mula slirane sing gedhe pangapurane ais muga-muga ganti berkahe le halal bihalal sampean silaturahim mrene iki keluargaku keluargamu muga-muga di ngapura dosane karo Gusti Allah lebura wonten ing dinten riyadin niki. Lak sok ngoten to nggih? Ya wis tak dongaake muga-muga kowe le momong bojomu ayo sing tambah sabare. Penting mboten niku donga ngoten niku? Nggih kadang-kadang iki momong bojo iki kadang-kadang malah rapati sabar. Iya, nek momong bojone tangga iki kok ya sabare ra ilok-ilok. Nek mbasa momong bojone dhewe rapati sabar. Wonten wong niku ngenehi duwite bojo niku
Wele Masya Allah. Amboso ana nganu mek nyekeli mik sedelok ngeten karo joget-joget 100.000 metu njajal. Lak ya bojone sing ra tau dulungi dhuwit lak ya serik napa mboten niku? Wong aku ra tau dulungi dhuwit kok malah wong ra kenal di. Ana napa mboten? Wong adoh kono ya. Lah niki kados mekaten. Namula niki didongakake karo Mbak Ayune muga-muga le momong keluarga paringani sabar, ya keluargamu didadekke sakinah mawaddah warahmah, ya muga-muga le golek rejeki iki ya do paringi gancar apa sing dadi cita-citane ayo do dituruti karo Gusti Allah. Sok didongake ngoten napa mboten? Nek didongake ya jenengan muni amin ngono to? Nggih, sampun niki apik. Jajal umpama kula jenengan niki kok ora ana adat sing apik kaya ngoten. Umpama Mbak Ayune diparani niku ya rada geseh sithik ngoten mawon kula jenengan ya wis mangkel lho. Yo aku rene ya silaturahim, aku rumangsa akeh lupute ayo sampean sak keluarga sing gedhe pangapurane. Ngono Mbak Ayune le jawab nek teko setitik. Ya syukur nek sadar. Kira-kira pripun? Tambah mangkel mboten jenengan? Nggih, tapi nang bodo ya apian temenanan. Sing siji njaluk ngapura, sing disowan ya menehi pangapura. Ora mek menehi pangapura niku. Ya wedang-wedang bareng ya metu. Ayo lek lo do dikersakake kuwi wong Mbak Ayumu ya pancen ra gegawean. Ayo sak rupan-rupane kono do dibukai ngono. Akhirnya ora gelem buka, sampun kok sik ya tak gaweke wedang ngono biasane. Boten nak kemplung-kemplung wong ket wesuk niki pancen wis wedang Oh ya wis kuwi teko dicipi kuwi ben dadi seksi wong rene kok mosok kok ya ora icip-icip. Ora kuwi anake jikoke apa sing disenengi ngoten niku. Kaya ngoten niku mbasa wis lebar. Napa niku? Icip ra ketung setitik gawe ilo-ilo. Ngoten niku ya Mbak Ayu niki nang jero ya kluthak-kluthek. Ya kluthak-kluthek iki mbuh tata-tata apa mbuh ra ngerti. Lebare metu. Mbak Ayu iki kaya wis tutuk nang kene aku tak neruske laku. Tak nyuwun pamit. Ya kose urung cukup, urung genep kuwi. Kae kono. Tiliki kae jero kae ngono. Ora ketung tiliki totok ge ila-ila kono. Ya wis ra maido wong pancen bodo. Nang kono-kono wis maem nang kene lak durung ora katung karo ndas-ndas gereh kono. Akhire mlebu lele ana, nggih. Apa-apa ya ana, sundreng ya ana, abon ya ana. Wis ngono dipenakke. Anake kuwi dijikokke ditelateni mumpung nang Mbak Ayumu. Nang kono-kono lak ya wetenge wis anteng. Wis ora lek do maem ngono. Lah kene do maem kuwi Mbak Ayu niki yo mlebu nang kamar, buka-buka dompet ngono. Nah, basa le maem ditiliki lho. Le maem kok ora tenanan iki men pancen ge ila-ila totok wis marem. Wis Mbak Ayumu wis marem wis ngono. Nggih sampun niki ajeng estu nerasaken lampah mumpung tasih tingkas niki engko nek selak udan nek ora rampung. Iya karena kok sik iki anake kuwi ngono raga kesak. Ya iki sangu sekolah ya ngono. Nggih niki ados mekaten. Jaman mulya sing kados mekaten niku silaturahim sing kaya ngoten niku apik temenanan. Mula nek cara siirane Gus Dur nika kelawan konco dulur lan tangga kang padha rukun aja dak sia iku sunahe rasul kang mulya Nabi Muhammad panutan kita Nabi Muhammad panutan kita sareng ya Rasulullah salamun ya Rabbi asyani wa daraji
fadaya jiratal alami ya uhai lal judi wal karomi ya uhai lal judi wal karomi sallu ala nabi Muhammad. Penting halal bihalal silaturahim dodi istiqomahaken. Ngendikanipun Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sing sapa wonge kok seneng silaturahim arek diparingi panjang umur sing berkah lan arek diparingi rejeki sing kathah halal tur barokah. Mula awake iki ambak kok rumangsane ling golek rezeki iki kok kaya kesripet kesandung, kaya duit iki kok ya ora tau mlumpuk, kaya kok mek mlayu mawon golekane angel, nek wis kecandak mbrucat ya ana sing ngoten niku. Nenandur kaya modale akeh ra jamak, bayangane nandur lombok engko nek payu 50 apa 80, jebulane mak tletik. Mbon nate napa dereng? Ya mbok menawa awake dhewe iki kurang le silaturahim. Umpama nyimpan dendam karo sedulur diilangi. Nyimpan dendam karo konco diilangi, iri, srei, drengki, panasten diilangi. Wong modele ora ngono kok. Ana sedulur tuku enmek atine panas. Ana sedulur tuku mobil melu panas, ora melu numpak malah melu kepanasan. Padahal hawane adem kok sing panas sirahe. Nggih, wong kancane tanggane do kepenak ki lak ya kudune awake dhewe kudu melu matur nuwun. Alhamdulillah ngono. Ana wong tuku mobil ki mbok ya mara. Mulane sing duwe mobil ki ya ngerti slametan barang, nyembelih pitik. Ya nyembelih pitik tundang tangga teparo kiwa tengen karo matur-matur. Iki aku syukuran. Entas tuku kae gledegan. Nah iki minangka slametan ya. Iki syukuran ya sampean ya ora kitung sethithik ya tak kei cipratan 1 juta. Umpama wong pancen sedekah niku kena gawe tolak bala. Tenan niku wong ngendikane Kanjeng Nabi, as-sakhiyu qaribun minallah wa qaribun minal jannah wa qaribun minan nas wa ba'idun minan nar. Wong janji lomo seneng sedekah kuwi cedhak karo Gusti Allah, cedhak swargane, akeh sedulure, adoh saka geni neraka. Atine ora gampang panas, janji loman. Wong iku do menjep, mergo ngopo? Pelite ra ilok-ilok, layatan nang sedulur ra mangkat. Kondangan ngono wae nggawa beras wae beras sembako. Padahal wong sugih duwite turah-turah. Nek ana rejeki turah iki ana wong rada kaliren wae ora gelem noleh. Ana pembangunan dusun iku ya ora gelem melu urun, sambatan mek ndelok totok. Lah niki kadang-kadang nukulke ati sing ora kepenak, tapi ngendikane Kanjeng Nabi janji wong iki loman, iki kena gawe tolak bala. Mulane kados mekaten. Mula wong biyen iki ya pinter. Kaya ngoten ngumpulke sedulur kon maem bareng. Karo tawa-tawa iki aku ya tuku gledegan, kena gawe syukuran nek sampean dong pasarek nang pasar kok aku pasarek ngono ayo do bareng. Ngono. Ana wong kok mlaku inclak-inclik ora ndek kendaraan. Yalah
Arek nandi, Lek? No, gek mlaku. Iki arek nang pasar. Ah kok mlaku wae kok wong anak-anak iki gek do lunga dhewe-dhewe ra ono sing ngeterke bareng aku yo. Aman rek nandi? Ayo sampean rek nandi ngere aku arek nang Kaponan. Ayo wis ayo bareng aku yo arek blonjo masalah iki. Ngono. Basa mlebu kaya ngoten niku kok ya nang kono kok ya gawake wedang, arek wedang jahe ya ana. Nang mobil iki ya jeruk ya ana, apa-apa ana. Ya wis lek iki karo bedang-bedang iki nek ngantuk ya karo glitakan-glitakan kono wong ya nganu mobile wong ya rada jembar. Wah, matur nuwun tenan iki ya wong panas-panas kok ya kon bareng sampean iki kok ya ngertine ora jamak. Ya wong pumpung bareng wong ya mek rono bareng. Nang kono iki ya ndelalah wong ngertine arek bodo, ngerti poso iki wis mepet bodo. Ale ora arek tuku apa? Ngono, tak traktir ngono. Arek kono milih apa? Arek kudung apa-apa kena gawe kenang-kenangan. Ora kok, ora. Aku wong iki wong rek belanjake duit iki ra ketung sithik sak cukupe wong pancen diwehi karo anakan. Yo ora kurang kuwi. Ora. Ya wis kono sampean wis paringi cukup, ya aku mek lerek nambahi ora akeh-akeh. Mek 2 juta nya. Ana gawe blonjo sak karepe. Kira-kira nek ana wong kok lomo kaya ngoten niku, kira-kira sing dapi iki ndongake apik napa ndongake elek? Mesti rasa dijaluki donga wis meni ae. Matur nuwun ya, wis muga-muga sampean rezekine paringi gancar le nenandur ya wis paling. Nah niki donga sing kaya ngenten iki mandi. Donga sing ora dijaluk kok metu. Le ndonga niki tenanan ikhlas niki rahasiane wong sing do sukses-sukses niku barokah dongane wong ora wong ra duwe. Mula apian karo wong ra duwe niku penting. Lah mula jaman sakniki jenengan kudu ngati-hati. Ora kok mangan enak sithik diposting. Restoran dulu, guys. Ngono. Mangan enak di foto, digawe status. Iki kira-kira wong sing ra kuat tuku iki anane mek ngiler. Akhirnya mek pengen totok mesakake. Mulane nek cara wong sepuh biyen wong kok meroi panganan ora weweh. Niki panganane ra barokah. Oh jebulane le ra barokah wong njuk marakake kepengin totok kok ya. Mulane nek cara wong sepuh biyen nek wani njang goreng gereh niki tangga sing mambui wehi kabeh. Lho tenan. Mergo napa mesakake. Mulane nek kaduk wong niku lomo wani goreng gereh niku sing akeh. Mulane zaman semanten kados napa niku Mbah Yai niku wani goreng gereh ngoten mesti ling goreng akeh. Santri-santri padha kon sing mambui wehi kabeh. Niki kados ngoten. Oh ning nek wong pelit luar biasa niki, wong goreng gereh tanggane ra uman. Goreng ewak tanggane ora uman. Kaya ngoten aja meneh kok tangga. Wong kucing iki nang ngarepan niku ngarep-arep ndase ngoten iki ora wehi tenan kok. Awake dipangan, dinteni ndase karo kucinge iki. Ndase iki ora diguang, dipethil, dekekke lepek, engko goreng gawe nyambel. Nggih. Akhire kucing iki rada nglirik sithik ngono. Lho, kok dekekke lepek ora ditibake. Mbok menawa rine ngono. Rine mbok menawa duncalke karo ayo ki duncalke wehke kucing. Kaya ngoten kok ya iki ngono di blender engko digoreng nganti garing dulek ngono lak ya karo terasine enak ikine. Kucing iki iso dzikir la ilaha illallah. Aku nggogok nang kene ket mau ora uman. Mergo ngopo? Nggogok nang nggon ngarepe wong pelit. Wong pelit iku ya beda karo wong sing loman. Kula sering cerita aja meneh kok menungso. Wong gek pitik mawon niku nek loman niku kathah slamete kok. Nggih, jenengan ana sedulur cedhak. Sedulur cedhak ana pitik dolan. Anggere dolan merek-merek jenengan le arek ngendhok. Merek-merek
arek ngendok, merek ngendok. Kira-kira jenengan ketamon pitik sing kaya ngoten niku remen apa mboten? Remen apa mboten? Remen. Akhirnya mbok wis mlumpuk ugi ngono kuwi wong pancen sedulure cedhek iki kok ya pitik duwe akeh raja mak sing telu sok bola-bali ngendok nang kono njuk omong. Yo, sampeyan pitike akeh temen. Hooh. Anjur nek umpama ana pitik sing ngendok nang ora nang kandang yuk dolan ngendok nang nggon tanggane bareng nek sampean nek ya ngerti ora ngerti. Lah ora ngerti tak jedheki. Pitikmu telu ki sing sok ngendok ki sok ngendok nang nggon aku. Dadi kae nang nggon aku tak lumpukke saiki ndoge ana pirang kilo mbuh pancen tak sediani nggon. Lah ke mang jiku ngono. Akhire kok ya ora wong kuwi wong ngendok nanggonmu diopen-openi karo awakmu. Aku pitike akeh sing dolan nanggonmu mek telu mek ngendok. Nek sampean butuh ayo pitike dingusisan kono. Alhamdulillah. Wong pitik kok lomo sak sing duwe barang kok ya melu lomo. Kira-kira kaya ngoten niku jenengan disobo pitik sing lomo, wonge sing duwe ya lomo. Jenengan kira-kira makani pitik ngono kuwi ya insyaallah ikhlas nggih. Ikhlas. Ikhlas wong pitike ngendokan sing duwe lek apike ora jamak. Akhire napa? Nggih sampun apian. Akhire matur nuwun lek duluran tambah rumaket. Awake pitik telu karo ndok sak pirang-pirang ora raket pripun. Beda karo pitik anggere mara nelek. Mara nelek. Mara nelek meneh. Sesuk mara nglimpangke jangan. Sesuk mara numplekke sega. Sesuk mara sega dipe kuwi ya dientekke. Kira-kira ana pitik sing kaya ngono kuwi arek dipakani nawa galang sandal. Iki pitik lho niku. Pitik mawon jenengan hawane melek arek balang sandal mawon goleke watu apa titilan batako ngono balangke. Kaya ngoten niku tekan jaba isih doyak karepe ben ngerti sing duwe ngono lho nek sok saborono. Malah sing duwe niku jengkel sisan dadi padu. Niki pitike awel mek nelak-nelek sing duwe pelit pisan. Anane tetanggan mek arek gelut wae, mek arek prengat-prengut mawon. Niki kira-kira mangkel. Ana siaran innalillahi wa inna ilaihi rajiun disiarke tanggane niku mati iso muni alhamdulillah ngono kok. Jajal. Krana napa? Saking pelite. Mula muga-muga niki barokah ledo halal bihalal. Apik marang sapa wae, apik marang tangga, apik marang sedulur, do guyub rukun, langkung-langkung apik dateng Bapak Simbok. Amin Allahumma. Karo Bapak Simbok iku ya sing apian, nek ana lupute wong pancen anak. Nah mulane mara nanggon wong tuwa bodho ya iso ora ketung nggawa-nggawa kerdus ngono, orang kerdus. Heeh. Sing siji si sandangan dibuka-buka, "Mbok, wis tuku sandangan urung?" Ayo urung, wong sing penting isen toplese. Nek ana dayoh ya ora tak sugih sarung. Ora tak suga kudung, tak suga panganan. Ayo aku mending panganane to no. Ayo mbok iki nek urung tuku sandangan, ayo ora ketung sandangan olo-olo. Iki ora ketung rong setel kanggo sampean karo jarike. Alhamdulillah, mbok wis to no gawe anakmu wae kok malah nukokke aku barang. Wong aku ngono wis tuwa. Aku wis tumek ling nggawa sandangan anyar gawe anakmu ora iki pancen wis turah ngono ya. Ha iki gawe bapak sarung iki pancen dek
rodok gaul iki sarung batik, bapak lah ya kawit biyen. Wong sarunge wis do ngepir ngono kok ya ora ganti-ganti. Iki ra ketung loro tak tukake Pak kena gawe badan. Ah wis matur nuwun. Awakmu wis duwe apa? Wis aku wingi tuku sing apik. Ayo kembaran karo sampean barang kuwi. Ah alhamdulillah wis muga-muga ya rezekine paringi lancar kowe le nyambut gawe ya paringi lancar le momong anakmu ayo paringi lancar ngono wis amin Pak ngono kuwi. Ah iki sing kerdus siji iki apa kuwi? Ah iki isen-isen toples ngono. Ah iki apa? Aku kuping gajah ngono. Kuping gajah wadahke kerdus sarimi niku apa ora? Hebat wae niku. Aku ya apa meneh kuwi. Ha iki pentil kucing. Kaya ana pentil kucing barang. Wis matur nuwun, matur nuwun. Kaya ngoten niku. Wah, alhamdulillah wong tuwa le ndongak-ndongake temenanan. Kaya ngoten niku ya jaluk ngapura karo bapakne, Pak. Ayo di ngapura aku kawit biyen cilik aku jan kelingan tenan kok, Pak. Aku ki anggere kandhani sampean rapati gugu, jan aku jan krasa tenan nek pancen bengkunung tenan iki aku jan usil. Aku kok krasa le napa? Ha iya saiki aku ya duwe anak ya polahe padha aku biyen. Kandhanane angel wong menawa kacang ki ora ninggal lanjaran. Walah ayo syukur nek kaya ngono kuwi awakmu njuk dadi ngerti. Ayo wis tak ngapura aku pancen ngadepi kowe wong kawit cilik nek awakmu pancen deson, gampang nesu. Wis ora apa-apa aku wis apal wong aku wong tuwa iki ya sugih ngapura. Kowe urung njaluk ngapura mrene wis tak ngapura wis muga-muga anakmu iki le tiru awakmu ya ora pati nemen-nemen. Wis muga-muga anakmu ya gampang ditata ngono. Wis amin Pak, dongake wae. Ya wis sing sabar le momong anakmu ya. Ya langsung didongake semuni amin ngono kuwi. Ya do guyu kabeh njaluk ngapura karo mbokne. Mbokne ya ngenehi donga, ya weweh pangapura. Alhamdulillah. Tangga teparung nggih kados mekaten jaluki ngapura kabeh dipanggihi. Lah sing urung ketemu, sing urung sempat njaluk ngapura niki penting sangat melalui acara-acara ingkang kados mekaten menika. Pokok men kula jenengan sing dicepengi niki Pak Bu. Aja ngasih kula jenengan duwe tetembungan sing ala karo sedulur. Langkung-langkung ya tunggal kandung. Ono lho Pak Bu. Sing karo dulur tunggal kandung kok ison-isone mentala. Oh saiki aku wegah nganggep kowe sedulur. Kowe wis urip dhewe. Aku wis urip dhewe. Dadi godhong, moh nyuwek, dadi banyu, moh nyawuk, ilang-ilang ndok siji. Aku ora ndek sedulur kaya kowe, ora patheken. Niki nek iso aja duwe tetembungan sing kaya ngoten niku. Sedulur ki ora iso tuku. Sedulur ki tatanane Gusti Allah. Jengkelo kaya ngopo aja ngasih pedhot le paseduluran. Bahasane silaturahim, nepung paseduluran. Pentinge nepung sedulur ngantos Kanjeng Nabi niki dawuh man amana billahi wa bil yaumil akhiri fal yusil rahimah. Nek awakmu iki ngaku iman tenan, iman marang Allah lan iman marang dina akhir, awakmu do nepungo paseduluran, aja ngasih medhot paseduluran. Arek kaya ngopo kuwi dulurmu. Arek elek kaya ngopo kuwi tunggalmu. Menungso iki kenggonan luput, api-apike wong iku sing sugih pangapura. Ning nek duweni luput ya awakmu seneng njaluk ngapura. Aja kok sithik-sithik ora dadi sedulur gara-gara kesalahan yang dilakukan. Pun kula jenengan aja ngasih medhot paseduluran. Wis ra kebeneran ya iso dirembuk meneh. Ana geseke ya iku iso didandani meneh ning aja ngasih kok sedulur iku petal. Ngendikane Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam nek ana wong kok medhot paseduluran
niki angel mlebu nyang suwargane Gusti Allah. Nang dunyane uripe angel nek arek urip seneng. Niki kados mekaten. Mula donga dinunga sareng-sareng muga-muga kanthi kaberkahan anggen kula jenengan sareng-sareng ibadah wonten ing wulan Ramadan diteruske wonten ing wulan Syawal do ngapura ing ngapuran. Muga-muga nggih kula jenengan sedaya niki oleh sih kawelasane Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Niki nek gek ndonga kula jenengan nyuwun dhateng Allah, penyuwunan kula jenengan gampang diijabah dening Gusti Allah. Mula kula suwun sareng-sareng lindunga sing tenanan muga-muga kula jenengan sak keluarga tak sak anak turun besok-besok kula jenengan iki uripe ditata kalih Gusti Allah. Amin Allahumma. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayiat wa tarfa'una biha indaka ala darajat wa tubalighna bi asal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'alukal istiqomah wal karamah wa taufiq wal hidayah na'udzubika min su'il khatimah. Allahumma khtim lana bil khair, Allahumma khtim lana bil islam, Allahumma khtim lana bil iman, Allahumma khtim lana bis sa'adah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin salamatan fi dinina wa afiatan fi jasadina wa barakatan fi rizkina wa ziyadatan fi ilmina rahmatan inda mautina wa barakatan ba'da mautina ya Allah. Allahumma hawin alina fi sakaratil maut wal afwa indal hisab. Allahumma ajirna minan nar wa adkhinal jannata ma'al abrar bi rahmatika ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Selepat esu dalam nyuwun ngapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adicara salajenging inggih punika skores. Dumateng Bapak saha Ibu ingkang sampun angsal pasugatan, monggo katuran dahar unjukan kalian daharan kapundhut napa wontenipun ingkang kanthi skeca monggo. Kelajengaken adicara ingkang terakhir inggih punika halal bihalal. Namung saderengipun halal bihalal kalaksana wiwit awal dumugi akhir anggenipun kula nderekaken kathah kelepatan saha kekirangan nyuwun agunging pangapunten ingkang kathah. Saking kawula cekap semanten billahi taufik wal hidayah wa ridho wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng warga RT setunggal ingkang tasih teng Jawi monggo sami mlebet mawon. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam.